Nandang asmoro. Tadi uang kita nandang asmoro kita rasanya kepiye coba? Rasanya niku teng ngomah mboten kerasan. Nek lunga pengen mulai. Lho nate, kula kan nggih nate nom. Mangan ora doyan. Mangan ora doyan. Mergo lawe ndak enak. Ya ora. Mergane nggih kebayang-bayang si doi niku wae. Wah, deh. Iya. Tetes ke Wang Ayu? Tepi-tepi Pak Ito Sambil gede Oh,
kembang jiwa